Jamasan Kuto Prasojo Kardi Kalaksanan Kanti Yudeng Kebareng Pulo Dirak Berdoa Langsung Yudeng Bilihoi Tanala Saipori Laumun Fakirah Aum Dirimu Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kiai Prabupati, Kiai Manggati, Kiai Gabuto, Allah maafirlahu barakabum, wa'ami ba'bumanhu, wa'wasimatlahu bi'rohmatika, ya kamarok ini, kebana wa'atu ahdina inasina awabana, kebana wa'la tabbina layma'i, sallama ma'atau malayatina ikhubina, kebana wa'la tukamina ma'ala tawbatala kami, Allah masyali ngalasain na mukamad sholatan kunjung hadiah awali wa kapat anu watak ila nacamil hajat batu tarikun nacamil syaitat watar famu nabiyami ila dagar ujat batu bali guna asal bayat min gara dikir kayat wa bakdamat Allah ma'inan as'al kasalamatan kibi wa mafiatan bi jazadin wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rezeki wa taubatan kubalal maut wa rahmatan ilal maut wa rahmatan wakil maut Allah hari nare nabi sakarat umat dan ajak kami nahar Bang apa tidak bisa Tugusti Allah mungkin paring Jumat paring Jumatan Pulau Sedoyo Kawilu jangan kerukunan kesehatan Widodo minjem hidun jawal Roh Roba nanti nabi dunia kesana Wabil akhirati kesana Wakina anda benar Wakina anda benar Subhanallah Rabbil Izzati Amma Yasifun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Kadan lan menawa Bapak kalon miniti lan diwasalawat lan bisa mangke badhe kalajengaken budaya kendhi. Kadan ya selepas kene pamungkan sakjroning Bapak semoga kepareng kanjeng Allah kabul lan kabul. Selamat Selamat sama saya Kuto Prasojo. Kepaling banyak wujudin cibut ikan sarono kinaryo jamasi Kuto Prasojo. Nyawur Pindur sirang perkolanis pindur Kujudin pindur prasojur kan Dan berikut tarik bono pada itu Kalau jenajan pada itu Bapak pengewu Apa lewat selang datang kami susulo Anu rogo Apa ya masih kudo prasojo Sinang menengatur cepo Wiroja Widodo Ostari Kalau jangan pada ibu Bapak Agus Purwokosti Pastor Rahim Kawan Trimuti Kapan urusan yakin Ngelakung sing Gusti kan karo jaket Aja Pastor Sanyi Polsek Sandakan Kami siang rogo, siang diaduk dulu jutin. Kudo prasojo, siang di, yaudah kongsi, kusikan akan berjaga.
titik-titik kekolong gelap ini layo satu mengkatu mungkin yang sebenarnya lu ini harusnya dicekat bayi lu semua nyatani bayi tani keluar dobat yo pungkasani pun panggani pun Mas Dodi ingin sambung kepada kekapaten kagem pengawalan dana wonten ing dinas kalau kadang warga wonten kabupaten estusan kabupaten dengi panuhun sambung panggono pramilo kasihun para bapak panasto tuhuni kasihun ya wonten ing sasono ingin satu kasihun umur kita warah jaksa umur ini indah kasbuk sembuh kira-kira tak tinggal ini terikut setakoh keliru wantering dalam menikah sampun sumukta wanteripun setakoh keduri ingkan kami wanteripun syarat sarono namun cuma tengah salibun kuci Allah mugi jamasan kutu prasutu kalaksanakan di wilujan ingkan sepisan wanten pisang ayu pralambani asto nadah kinarya nyuwun ridhonipun Gusti Allah kinanten sekar konyoh warna-warni panyuwun won ugi manungso saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak minangka kawulaning Gusti ingkang angka kalih jenang-jenangan menika kangge memuli kakang kawah adi hari-hari sedoyo para masyarakat kampung paten lan sakiwa tengene mugi saged tetep saged mangkino dumateng sedoyo wadon wonten rujak degan atur ketan kula kangge sarana warana nyuwunaken pangapunten dumateng para arwah ingkang dados kewajiban kula panjenengan sedoyo segera panuan dan panuan mungkin katampi pisuanipun kalau punten tak apunten segera lepatipun kaparian ganjaran amal sayipun kapapakan saat meskipun mangyo ayam berbram mungkin katam teman sakitara meber dumateng pulau penyelan sedoyo masyarakat kampung paten langsak diwakinipun minggahipun datang kapan diwon langsak lancing pun insya Allah pun mungkin
wonten among nggih. Wonten among utawi tugasan beken kangge memule ingkang renggani dina sasi pasaran taun lan windu. Mugi kula panjenengan sedaya tetep imut wekdal-wekdal utawi papan-papan ingkang badhe kalempak kalampahan saged nindakaken kanthi sae. Kembang wunang wani kanthi eninging mana manungsa saged dumugi ingkang kagayuh. Wonten sekel sekel suci ulang sari ingkang dipun panggih ikung lansak panang raksak panunggalanipun minangka kali ngatami sepisan kali ngatami anggen kula sedaya masyarakat kabupaten ngawontenaken panyuwunan dinten-dinten kapengker. Mbok menawi wonten setunggal kali ayat ingkang boten leres Allah paring pangapunten dumateng kula panjenengan. Ing sak lajengipun Allah paring rila dumateng kula panjenengan sedaya. Sedaya sedekah wilujengan kangge mumuri kudu kepulang atoku. Ingkang derek saringatipun Kanjeng Nabi Sulaiman. Ugi minangka atur syukur dumateng kersanipun Gusti Allah. Mugi kula panjenengan pikantuk ridhonipun. Barokahipun mugi kaparingna dumateng kita sedaya. Mekaten anggen kula saged ngikraraken wontenipun sedaya wujudan wekdal menika. Wonten kilas dalem kula tingkah sakwantah. Wonten kilas limpah punten apa sugeng amriksani sak lajengipun kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para paraga kenduri kula suwun ingkang dhateng panggung. Mugi sedaya ing samangke kabaringan kelancaran kawilujengan lan sak lajengipun acara kelancaran dumateng Bapak Bapak Bunda. Semoga Isa suwe. Iki nak nyambuk iki nak nyambuk. Iki jadi lancet. Barin ya ana barin. Ya, jebani itu. Oke, jebani itu ana nanti jebani. Nek jebani penonton. Kene. Mundur ngendi? Ingkunge. Kene ingkunge kene. Kalian berikut dipun ojol lagi Cici Laksono Sojakob Ganduri Nisa Bangge Safar Punanipun Tumuli Kalajangan Pasugata Beksan Jadilan Klasik Jening Poro Ibu Ibu Muda Saking Kampung Padang Sakalus Sinaminya Lagus Sakalus Sinaminya Lagus. Jadi yuk mohon Oh,
Harapan